Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sekar dari kelas Plus IPA 3. Di sini saya akan membacakan teks guritan yang berjudul Tresno. Tresno kuwi sepele. Tresno kuwi ya kuwe karo aku. Tresnomu kaya surya, nanging ya kaya samudra. Tresnomu iso nekake mega, nanging saiki tresnomu kaya dahana. Awit aku mbok tinggalno, langit dota peteng, ora ana candra apa maneh kartika. Atiku kaya bawana sing lemah nelo-nelo. Maruta kandakno yen aku isi tresno. Terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.